Lah piye? Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, pas jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mek arek njumputi ning sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja, seneng ya dipan. Dipan sakmene ngembleki kowe kuwi wae piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan Dipan adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, Iya. kalau dua berdua. Oh, kalau besar berdua kok dua berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ramong. Alah. Ya, cangkem dagelan ini lucu banget, lunyu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal loh, saya tekan esok Loh, aku ya tekan esuk tekan omah. Lah iya wong kowe saka kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu. Itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. rada-rada muncrat ya. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya mek ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ora kowe. Nek kuwi kenyataan nek. Iya. Si Anting mau lagi pisan lagi Acarawe nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar sumene. Angkat besi, Dik. Ya ayo. Ayo sayang. Wis apa sayang-sayang? Ayo Tin, ganti kowe Tin. Ya. Oh, Kowe bakal remuk meneh. Wis cilaka nek iki. Sing ditokke kelas berat Ayo, kabeh. musuh ya kelas berat ya. Wong ki nek ungkris-ungkrisen ya kok dadi ngonoke kok. Heeh. Awas, salah. Apa mek arep iklan. Wo nek iki wis. Piye Pak De? Mbak De. Tak de amat. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora Kok ora? piye? Wera ketemu rak ya piye carane ngono lho. Ora. Ora tenan? Diacari piye? Oh, gegere wis sak meja ya. Nek kuwi ngece nek iki. Ucembar Awan tenan. itu ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Ah rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku. Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang. Aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Tegese? Tegese? Tegese aku daling nganggo lenggah. Oh, terus? Terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Hah? Tapi ya. Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, pas jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mek arek njumputi ning sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja, seneng ya dipan. Dipan sakmene ngembleki kowe kuwi wae piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan Dipan. adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, Iya. kalau dua berdua. Oh, kalau besar berdua kok dua berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ramong. Alah. Ya, cangkem dagelan ini lucu banget, lunyu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal loh, saya tekan esok Loh, aku ya tekan esuk tekan omah. Lah iya wong kowe saka kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu. Itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. Rada-rada muncrat ya. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya mek ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ora kowe. Nek kuwi kenyataan nek. Iya. Si Anting mau lagi pisan lagi Acarawe nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar sumene. Angkat besi, Dik.
Ya ayo tandangi. Ayo kowe Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Heh? Usak mene gedene. Wah. Apane Iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi-endi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi-endi. Wah, Kaya tau weruh wae. pengen meru ya piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk ngono kuwi? Ora iki bahane apa? Mbah. Angel lho. Karang le omong paton teng pecopot kok mengi. Critake nggih. Nek wong lemu, kurak mesti kaine kudu amba. Embangane ukuran, copotke spray, bolong tengah kebleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. Bareng dienggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. Ora nek anggo spray mau, jenengan barang iso katut mlebu ya. Mudar Ora, ayo. Arep wangsulan apa kowe? Itu anu, terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk. Mudar ora kowe mu. Wes ora iso wis ra mampu. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Lah iki kati kok bengi iki. Men. Bojoku agak besengut kok. Lah iki ki arep ngapa jan? Nang kene diwarai. Wah. Mboyo. Wong wis ora iso piye-piye kok mboyo ngrumangsani sih. Iki dienggo conto, Mas. Lho, aja kaya Mas ana wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Lah piye? Tiru sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhewe. Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodoh guru iki. Rasah nangis. Lah ya aku weruh rupamu dadi nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye to? Meruh mertu ngirung kepiye? Ayo Tin nembang apa? Ayo, Ya. ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng wae iki Pak Gayeng. Lurah ngersake nglipur masyarakat. Iya. Nggih. Oh, Apa? Sakniki ngomongke, Pak. Apa kuwi? Liwung. Ana penjalukan liwung. Wah Liwong ki engko artise ana dhewe Oke, kok. niki wis spesialis. Liwung pun nonton Ora, dhewe. kok ketoke kaya dirahasiakan nek liwung. Wes kowe ngerti pokoke jos. Jos. Ono kok. Jeneng bintang tamu. Nggih. Wes. Cocok kalian jenengan cocok. Wih, tendane. Tenan mengke mang tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, dipane ayu. Kowe iki ya budhek ora divaning dipan. Pak Lurah lho sing ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok. Bobok Ya. anis. Ya ora apa-apa delet engkas dheke dibobokke nek Iya. dipan. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Aku ya ora seneng ki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan kok nek iki. Ya ora kok prit gantel aku mung ngelingi. Apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya ya mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untuk kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya. Wis lali apalane. janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki judule lali janjine. Nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu, disayang Tuhan. Ning kowe Sabar. trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Sing ki nek karo- elek-elek ki Lah iki sapa? ngono getak amun sing Itu sabar ya. peringatan.
Lah iya. Lain ngelek-elek Kowe iki ming dagelan kok wani ngelekke dalang. Lho, dagelan kok dimengke, nyatane ya arep kok. Lah, ning ra aku ra wani karo dalang. Iya, Rai. Aku ra wani ro dalang, kowe wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Ayo, tenane. Nek salah aku wedi. Kowe mau bener mau? Bener. Wah, wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo. Tangane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae. Iki sengaja kowe mau. Wong kowe ngene iki wis karo klirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket e. Ayo, Ting. Yo, ndak kesuwen. Nggo sesukne. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan mau sak omong-omonge kok kowe. Ya sak omong ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Kene iki ra iso mingkem ya mergo. Kowe iso mingkem nah. Ora iso. Aku ya tak mingkem, kowe mengo. Ya aku mengo arep nembang kok ya. Iya apa kleru. Nena. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng kok. Lah iya aku ya meneng, wis ra omong. Dagelan kok ganyi. Sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ya omong, wis. Wis kek mengo. Dagelan kelar-kelar sapa le ngundang? Waratanaya kleru meneh. Yang biasa saja. Oh iya. Gek dingake. Ting. Ah. Ora ganggu lho wis aene lho. Ora wis ngono. Linggo. Marai kagol. Oh, kagol. Kowe barang kuwi. Ha iya, kowe ya iya kok. Pak aku ndarani ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Dina minggu kang tak anti Tina muni gayamu lho. Ngapa enek ngono iki? Lakon kok. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Alah sak dadine waton dunjang kok. Dadi cakil. Cakil ya iso ning dadak nyilih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kayak kulino dadi gagak rimang, dadi wis ngubah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah padene kepengin Kowe madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora nek aku ora ganggu. Wis, gek mangap. Ha. Meneng ta? Lah ya aku ki meneng. Su? Eh, Susila udu jenenge. Bener. Heeh, bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep diundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo, Nduk. Ngaya. Anteng iso ora? Anteng kok. Agak habis minum ya? Ya, duduk. Duduk. Oke, beneran. Kok kaya pleki. Ayo duduk.
Iki judule Pleki Rumopi ya kok. Wis kono dek do pleki-plekinan. Pintar golek alasan. Pinter golek alasan kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora ngomong bae. bae. Tak plester lho. Kudune sing diplester ki nggonamu. Loh, kok iso? Nek plester piye nangel? Diplester kae nek radiaci ora halus. Lho, apa to? Tembok kuwi lho, Mas. Heeh. Ya ta? Tembok kuwi nek kok dilepotok tanpa diaci ora halus. Ayo. Ngandar-andar angen dukur. Matur suwun Mbak Tati. Sembah nuwun. Ya. Lali janjine. Lali janjine. Saiki mengkari artis liwung kita, Mas Yono. Waduh, tenane. Weh, omongi kok. Ya, kita tampilkan. Nek nggon pengumuman ki Krisdayanti, bener? Oh, kuwi kuwi Krisnaga Sastra kita iki. Oh, karo Kristiwa kebakaran. Iki engko. Wah, mesti ayu blengah-blengah ya kuwi ya. Wah. Ayo, Mbak ayo yu, tampilkan yu. Sing ngendi to? Mbak Ayu. Wah, sip iki. Waduh. Kok kaya sing ning alun-alun nek didemok ngik-ngik ngono kae ya. Ora sembrono ki pengkonden. Ora. Selamat malam penonton. Waduh. Edian. Piye? Nela Karisma mau menyanyikan lagu Sopo? Liwung. Oh. Wis ben. Kita iki mulai sarap tenan kita. Aku tak takon raimu ki ndi to kok dadi ra ketok. Lah aku omong-omongan malah mentuk bun-bunan. Dadi kowe iki sakmene. Ha wong ki manut pertumbuhan nek kaya adek ki munggah nek iso tuwa medhun 5 kilan. 2, 3, 4, 5. 5 kilan. Nek nekeran kae dikilani nu ngerti-ngerti nyemplung wok. Nah iki dikilani malah keliwat. Siapa nama? Nela Karisma. Dari mana? Dari Tapanuli. Dari Tapanuli. Nela Karisma. Enak ki wewet. Enak. Mau Wes aku tak nyanyi wong pekok loro ya. Oh Iki wong pekok loro iki. Iya. Ya manut. Dadi pekok. Kaya pitik ya. Ya iki bintange liwung ya iki Aku ya dong aku. Aku paling seneng ya iki kok. Apa jarene iki Aku iki sapa-sapa seneng. Lah aku ki geleman kok. Tua ya gelem, nom ya gelem. Sing penting oman. ora sembrono bengi iki wayangane ra penting, sing penting liwung. Sing penting ki oman nyanyi lho. Heeh, oman nyanyi. Karo aku iso. Lho kok malah nangis? Wis iki guyu. Oh, guyu kok padha. Tapi lek arep milih sing udat-udat iki penyanyi ning rusuh iki. Ya, dhewe wayu karo
Mas Seono joget wis gayeng karo Den Bagus joget wis. Wah, aku mresani kaya ngopo iki 5 kilan iso joget iki. Kowe iki dijogetke kahanan wis bingung kok. Iya. Karang uripku ya rusak Ya, mangga. Iya. Dadi, ya. Dar kowe. Kang Slupan aku Kang Slupan. Aku disontleng malah ngenani gelas Kang Slupan? Heeh. Aku rongeng slupi kok. Sapa kowe? Sing bau reksa brosot kreteke. Hah? Sing bau baune kok ngene. Bau reksa. Jenenge? Jenenge ya Prastiwi. Oh. Ya bener, heeh. Kowe njaluk apa? Njaluk patine wong loro iki. Wah. Nyemelangi penjaluke. Penjaluke ngedape-dape. Siji wae kae. Moh, awake dhewe kan isih selalu sayang to. Ora, nek iki cepet wong kulinane wis meh mudir ngono lho. Sih, moh nek kowe nek ngemut ora enak. Wah, soale kudu muntek. Iki urung ngrasake. Bojoku ki sing wingi dek. Ki enenge wong kok kesetrum kowe kok. Wis wengi dek. mergo kowe ompong kuwi mau. Dadi rasane malah kaya gejepit rit ya. Amba nek kowe ora tekan ngono naon. Ayo aku yo mung bayangke. Ora, trembelane. aku cukup benik cethit. Ora nganggo rit ya? Heeh, nggo surjane apik lho, wis. Heeh. Santai wae. Ya. Kinor pensil. Dijogeti ya gila, Den. Ah malah kaya sing nang alun-alun. Ding ding. Alah ngalun-alun ya jirah kok. Arep tak tuku kok sesuk. Jare dite wis entek. Ora tak keke ruang tamu tak paku nang nggon tembok. Nek dadi nek ana wong kula nuwun ki rasa dadak dodok-dodok langsung ding ding. Lah wis dodok. Kok ketoke malah menarik kowe, Den. Piye? Nek dipaku. Apa iki wong iso mangkruk-mangkruk kae. Nek kowe dituthuk mah mengkelung ya, Den. Nek aku nuthuk tok genti nuthuk sing nuthuk tok ngono. Ya ora nyekeli kono kuwi. Omongan kok diperagake. Iki tangan iki lho. Lho ngono. Wah, kapok tenan aku. Aku ki wong bersih. Sopo? Ngene iki apa to? Ngene mau apa? Iki tunggalane. Kuwi ngulungke unjukan monggo.
Ora. Kudu dikenahke. Kenahke wis suwe ra ngerti kaya ngono. Aku risih. Wah, padha wae aku wis. Tak trimo mayang. Walah jarene mau Krisdayanti boleh wong bosok ngono. Ya. Ora rak jogete jo. Aja dipandang wajah. Tapi keterampilan. Nyanyi bagus, joget bagus. Lah bangane elek ning opo? Sing penting ki aja casing ning sinyale apik ngono lho. Ah, batune drop ya padha wae. Anak iki ngedrop sak kabehe jewisan. Iku wis elek merongos. Waduh. Aku kanca wis rawani kok kowe kendel. Aku nek ro iki mbok donek-nekke apa-apa ora nesu kok. Aku gila pisan. Tur ya wong ki nek wis ngrumangsani apik. Heeh. Mbuh kok aku. Ayo. Joget. Aku seneng lemu joget ngene kok kaya bal cetruk to. Alah. Ame dibeng kok mlayu ki apa? Ngene iki kok ketoke ora ana bongkot pucuke yo ngene. Aku doyake kok mlayu. Soale kulino buron, Mas. Yo. Wes. Rada rono oleh joget. Oh ya teges. Yu Prastiwi iki pancen bola-bali beberapa wayangan iki nakokke kowe, Den. Den bagus ngarep isih ora to? Wis ora ono. Aku ya wis ngono wae. Piye? Jodoh lari lambemu mau muni piye? Kok yo wis ra. Wong yo ora tau ngetok barang kok. Mbane aku dadak kon ngeterke nang omahmu, kon goleki rak rekoso terus cukup lah kuangsuran. Wis ora ono. Wis rampung. Wis. Bangane doyak, Mas. Jawaban ki sing penting yakin. Durun sithik-sithik nggo tukon banyu ngono ta kowe menan. Ora. Ku ninggali anak putu. Nah, padha wae. Ya, mangga. Ya. Sabtu Tepuk tangan untuk Prosti. Oplok. Nek oplok-oplok iki ngene. Oline sat. Kok oli sat ngopo? Apit kae klok wis ora tau dioli. Wah, matur sembah nuwun. Kene sik eksis. Wis minangkane apa sing dikersake Pak Lurah menghibur warga kelurahan Brosot. Ya, weh. Ya muga-muga srana guyon parikena sembrono. Waduh. Leru ki mau. Sinten? Sembur-sembur adas sing lara dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Ya. Ayo. Matur nuwun Pak Semase ana, matur nuwun Den Baguse. Ya. Terus ke dhisik critane ya Mak iya. Wis meh jam 1 enak. Ya, wah penak adil nyambut gawe ayo. Kari sedhilo gara-gara terus engko ngrampungi lakon. Ayo tak derekke. Tansah marpamoring sukma. Sinokmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu ambukaning tak tukokke ora ming bros karo lurup sak ngorine barang tak tukokke kuwi kanggo persediaane Baguse Ngarsa urung-urung kok nyandak pati lho
Pati ki hake Gusti. Sing marahi mau Pak Lurah. Hah? Aku ki lurahe sapa? Lurahe kene rencanane taun ngarep dalange tetep Mas nek tesih urip. Ngono kuwi. Oh. Lah dadi aku nular omong ro kowe. Oh ngono kuwi dadi nek isih urip gak aku ya takon Mas Eno. Ketoke sikik ngarsa ngono kan. Ning kowe rasah layat. Ora. Wong kowe ning ngarepku. Heh. Ah ning ngarepku ning ndi tetep isih ana. Masih ada. Sih ana. Iya dong. Waduh. Ya meng karek siye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, elah. Saploke lara meh mudar saiki apik rek. Aja. Iya. Lah ra ngerti iki fakta. Fakta piye? Fakta, Mas. Setahun ra iso ngopo-ngopo. Sapa? Si ana kuwi. Ah disantet iki kok. Lah Arek iki terus ora. kondang. Oh. Ya ta? Ning arep kondange dadak nyantet kowe. Nyantet tegelan iki. Ning tak tulungi wong nyatane ning rumah sakit ya tak ragati. Oh, Bareng iso ngadeg, terus tak goleki gawean ning nggon toko cet ya lho. Sing gantine balon ngene-ngene kae lho. Ah, isane meng ngono kuwi. Wer ngono. Biasane nek wong elek iki mah ngelek-elek kancane sik sing apik. Heeh. Sampeyan kok lek rada rene lho. Stage-nya di depan. Jejer iku maun, Mas. Hah? Gek ketok kembar. Karo sapa? Kok kembar? Ayo karo sing padha. Oh, mosok selana. Ya, iki acara apa, Mbak Den Bagus sing ngarsa? Wah, wayangan begini iki. Ayo wis ngerti wayangan kaya ngene ketoprak. Mbok sing logikane iki dong lho. Iki merti desa. Aiso. Desa Brosot. Brosot. Kenapa disebut Brosot? Lah iki anyar iki. Anyar iki. Saged mboten Mas Nen? Aku ra iso. Ora anyar kok. Ra iso nek Mbak. Napa niku? Tak takoke piyayi kene sing ngerti. Oh, ku ya padha ae ra iso kok sih. Oh, ya ngerti. nek ra iso ditekokke. Brosot ki padha karo brojol ngilang. Oh, ora. Mergo mbiyen ana piyayi kene tukang nambani nek dibayar moh. Oh. Nah nek arep dibayar malah ngilang. Oh. Beda ro dalang. Piye nek dalang? Nek dalang nek rung dibayar rung mulih. Hah? Loh, mergane ngenteni selo penonton. Ya ora ya Apa dalang yak-yakan rono-rono ora ya ora. Dadi wis tancep kayon medun tetep rung mulih panitiane pundi niki ngono. Kuwi Ora. tegese rung bayar. Oh, nek bengi iki tertib. Tertib bengi iki. Mau Bapak sapa jenenge iki sing ngasta dadi bendara terus nyedaki aku. Sakniki ora minjang sakniki. Jebule ra tertib ngarsa. Ora kuwi. Kok sakniki biasane benjang. Aninge bintang tamu to. Ngangge. Biasane sinten ngarsa. Nika nek ora dikeki saiki tekan esuk-esuk ngintil kula aku ya. Sorry aku nek ngintil kowe wong aku wis dilunasi minggu wingi kok. Berarti saiki mung kari nyambut gawe tok. Lah sing cilaka kula. Tapi Ale ngabari iki. Lho, Kayak kepiye? kowe wingi tak jak piye? Eh? Melu ngisi acara limbukan, apa tak jak golek duit, ora to? Oh ya ora. Lah yo. Ya wis, dep-dep kena nggo tukon banyu, heeh wis. Dadi kowe adus dhewe ngono. senengane kok do. Senengane. Ora ngrembug kok ngono. Awake dhewe iki ngrembug nglipur para warga ora ngomongke kaya ngono. Sing perlu dilipur ki kowe wong nasibmu ketimplak-timplak. Ngono. Iya. Piyayi kene iki kondang ken biyen ki kesejahteraane apik. Sapa to lurah? Aku kaget kok. Jebul Juli lurah iki. Aku yo Ambian ki kancaku kok. Aku ora tekon Jul. Ndes, Gundes aku ya ngono. Wes Engko sik karo lurahe kok ndas. kowe ora ngerti sejarahe. Ngopo to? Kancaku kok kuwi Juli iki. Anu Pak Lurah ki mau. Pak nggih, Pak Lurah iki sapa Ndes aku ngono. Aku kowe kuwi. Aku ora percaya. Aku tekan nggih niku kok iso dadi lurah kok. Edan. Lah kowe ora ngerti sejarahe kok. Kok piye? Angger ana sing arep jago ro dheke diajar. Dadi yo jago dhewe dheke lagi dadi. Ning yo ora. Ayo aku yo gumun wong kaya ngono kok dadi yo. Ah, ra iya ta. Nah aku malah ora apa-apa. Piye to? Nah aku ora apa-apa. Piye, Wong kaya Pak Lurah. Sapa mau Pak Lurah Juli. Juli. Kaya ngono ku ora apa-apa. Sing penting panjenengane seneng karo budaya. Nah. Ambangane lurah apik-apik ora tau nanggap wayang. Apa? Nggo ngopo? Apa? Apa meneh ora nanggap sehono? Loh, Tak dukke.
kelurahan liyane iki ya do nanggap wayang ning dalange dudu kowe. Oh, ora ngono. Ya wis apik kuwi ya. Wah, kowe iki cilaka malah. Tegese Malah apik. ya apik iki piye? Pemerataan. Oh iya, apik Bar dalang nom-nom, ada terus ajaran. Iya. Terus enom sing rada apik. Ngono kuwi. Oh iya. Kowe ra katut kok. Aku le nawake ya sapik kok. Iya. Dalang niku Alungki Sena. Lah iya. Penontone kathah. Kathah. Dalange apik mboten? Mboten. Ning larang. Ngono sing penting. Lho ndak moncer ngono lho. Iya. Ngono to. Timbangku dalang apik ning murah. Kok ming nanggap wayang sakmono. Mbok Sena. Sing larang. Larang. Aku Ning ya elek lho. Elek ning kok. Elek. Elek ning larang. Nah aku ya setuju. Mergo aku ya kerep dijak. Tulung aku dijake sisan ngono lho. Ra ngono. Oh engko arep dremis kok kowe iki. Aku wani muni ngono tenan. Wis tak gawa lho Dite. Ora apa-apa. Wis ikhlas. Ikhlas aku wis ngontak le boncengke kowe. Montore ngetano engko. Wis jelas 3 sasi urung tekan nggonku aku. Oh, malah ngancam sesuk ora tak jak kowe. Ora usah dijak padha-padha ra pepayon kok ngejak. Oh iya deng lali aku. Heeh. Lah wong dhewe sing ditare. Lah iya Mangkat dhewe-dhewe wae ya sih. Ora ngono. Golek bintang tamu ki janjane wis bola-bali. Bola-bali. Kabeh do kebak. Kebak. Sing selo ki ming Seana karo aku. Iya. Ah soalnya aku ki nganggo istirahat kok. Oh. Ayo ora payu kuwi kok. Akhirnya aku ndagel kok ben bengi. Heeh. Kuwi ora apik lho Mas. Ha iya. Tumrap sing ora diundang. Kowe kok lera diundang karo ngudingi aku. Gerak refleks. Waduh ngerti gerak refleks barang. Apa? Elisa ki ure. Iya. Kok njuk langsung ndumo Elisa. Ayo milih to. Elisa ki sik endi? Sik endi? Oh. Apa lah wong kerep dijak kok. Ana ra kerep dijak ya ora hafal. Nek kowe ra kerep dijak ning nembung. Nembung alus iki ngono kuwi. Sing penting nggon alus, Mas. Nek bab nembung ki harus. Apik kaya ngopo ora dingerteni wong ya ora ditanggap, Mas. Kaya kowe kuwi lho. Ora. Kowe iki mrene sing ngene lho. Kowe iki ngrene iki sik ngejak aku dadi malah ngelek-elek aku. Jenengan. Soalnya rupa elek kok dapekke aku ndarani fitnah. Oh apik. Ki menjunjung derajatmu lho, Mas. Wah iya iya. Iya ta? Iya ta? Matur nuwun para. Ngono kuwi. Ngenengke. Iya. Nek ya pancen kudu jodohi golek ngono kuwi kok. Lho, iya to. Nek jodoh ming padha ora duwe penemu liyane iki ming Lah iya. anu kok terus perapatan apa sing mambu pal-palan ngono ya kok. Susah. Pokoke waton teng Jleblung. Nek padha ya ben. kuwi ora apik. Ora apik. Lah arep milih piye wong padha kok? Ya ming pengalaman sing wis-wis, Sronto tak jak mati, Gareng tak jak mati, Waluh tak jak mati, saiki aku ngejak kowe. Ya ora apa-apa. Ini yang penting kan nama. Nama itu membawa harum namanya. Piye ngomong piye? Angel. Malah bingung aku. Ayo, ajare kowe guru ning gene SDM ora nyandak. Bathara guru mah ya do nek-nekke Bagong. Ayo. Aku ya meh waton ngelokke kok. Ha iki nyatane rada ngomongane Seana. Dadi arep Sing iblis cangkeme dheke kok ngomong sak sae. Piye mau omonganmu piye? Omonganmu piye? memperharum nama itu. Sehono. Piye-piye nang ndi ana ta? Ora. Nek kowe Gus, kuwi dur-dure kortikus. Lho, kowe ora ngerti kehebatane tikus? Wah, kudu ngerti kowe kudune. Kowe kudu ngerti kowe. Piye Mas? Piye? Tikus ki mlebu bolongan cilik wae iso. Heeh. Sapa sing duwe bolongan rene? Tak cobane kene. Ayo, mlebu aku san. Ayo leng tikus. Ayo leng tikus. Rumangsamu apa? Leng tikus. Ah gene kok kowe kok ketok. Apa leng marmut kowe cilik kok? Lho aku cilik ya sedeng, gede ya sedeng kok. Oh ya syukur kowe lentur. Elastis. Heeh. Ora kok lentur ati ya gragas. Ya ampun Pak, ampun. Lah kowe kok wedi wis. Wedi. Wedi nek ora dibayar den baguse. Oh tak bayar, kowe ora dibayar kae tak bayar asal. Ayo malah dobel no. Ora apa-apa. Seneng. Seneng.
gone ora urung. Ah dicak iki mboe. Ya. Kok mboe piye? Rembuke piye jare nang nggonamu. Ayo angger jujur tak kayang kowe. Ora. Tak gawene sing kowe luwih muncul. Oh iya. Antar sik apik. Rembuke piye rembuke? Angger tutuk mic kowe angger. Den, karo aku Den. Oh. Nek kene Gus. Den, selora kowe wis purang-purang nggo tak jak kok ra iso. Aku ning jawab ya penak. Bener iki. Bener tak ngono kita. Asli ngono kuwi ya, Pak. Ngono kuwi. Dadi kowe bola-bali tak jak kok ra iso ngopo? Ah kowe ra cetok Den aku ya ngono. Ah nek iki asu nek iki. Aku ra Sik. Le ra cetok iki rek HP-mu drop. Oh ya. Urung jelas kok. Urung jelas. Dek le omong cetha kok muni ra cetha ayo. Lho, mergo drop. Oh, drop. Ya. Terus nek ngono, sorry aku ra sida misuwi kowe. Ora wong lambene ya lambe misuk. Ngono kuwi. Terus tanggal iki sagura. Saged Den aku. Melu ngisi. Kok tak anteni gek pira kowe kok ora ana. Gek pira ora nganggo pira-pira iki kepiye aku? Apane kuwi? Sesuk tak ning nggonmu wah iki. Iki tetep manjer ya. Apa ning nggonku kok. Ah iya. Iki sesuk bahane apa ya? Iki ya. Ah cetha werung kok bahan. Aku wingi ra ngene dhuwit kowe apa? Rumah samu ngene ora? Sing wong wedoke sapa kae? Ah bojoku. Ah tak nehke deke. Wah kok ra omong. Lah bojomu pira? Kowe gek sing nomor pira? Ah nomor 8 wong kok tak nomori 8 tok bojoku kuwi. Oh. Dadi 8 kae iki mung siji kuwi. Rasa apa. Ayo bener wong kowe. Aja ta? Heeh, wong gulamu ya dhuwur wis iso ngopo-ngopo. Bojoku ku ora seneng ngapusi. Ah iya. Nek dinehi ya dinehke, dikandhake. Bel ngarso kae pelit ya ora, kur kahanan kae iki. Kae kahanan agek ra duwe cethil, lah nek duwe wis util. Kowe aja ngilang-ilangke wingi. Ora tak ilangke nek kowe. Langsung tak nehi 7,5 yuta nggo kowe. Kuwi manjer. Ngono. Kok kowe nggo pitku kae? Lah 7,5 juta apa sok dagelan kaya ngene 7,5 juta? HP cilik gone anak kowe digawa. Lah bandamu anane ya ming kuwi sih. Wah lah digdaya lah aku ki deduwen wong resik kok. Lah kene wong ya tas keli wong iki digoleki resik. Resik bandane apa resik tingkah lakune? Ya nek iso tingkah laku. Kene bondo ki ra alangan. Nek resik kuwi mau. Wis ngomong kowe iki melarat ngono ngopo to? Iya. Aku wingi nek banjir ning nggonku ki aku seneng kok. Piye? Tak kelekke kowe. Tenan. Ora Mas. Jijiki kok banci. Kowe engko metu kono apa kono Mas? Mbah, ra urusan. Seneng aku. Kok saya tua saya elek. Kok suwe-suwe jijiki to iki? Dan baguse kali Mas Riono. Ya iki anu panitia saking napa jenenge Bersih Desa. Bersih Desa. Ya nyuwun lagu Bersih Desa. Oh iya. Supaya diaturke kawiwitan dinggo mugi sedaya pinaringan kesehatan, bagas waras, lahir batin, rezeki lumintu lan barokah. Amin. Ya, lagu kagem warga PWKS wonten pundi kemawon. Sugeng mirsani lan midhangetaken tetep bersatu ngeluri dan mengembangkan budaya. Saking Mas Susilo Jatmiko. Oh, Mas Susilo dudu kowe. Susilo Jatmiko iki Susilo bagus. Nah, aku Susilo bagus banget. Ngono. Saking bangete kliwat. Kalian nyuwun sewu Mbak Cange. Napa? Diaturke. Mangke Pak Lurah dipun suwun minggah sekedap. Oh, samunipun menika. Oh iya. Koncoku. Berarti arep rampung Bersih Desa niki mangke Pak Lurah tindak minggah nggih. Oh, nggih, monggo. Dibukani Bu anu kur Ibu-ibu Waranggono. Monggo, Mas. Yuk, Bersih Desa. Kur wae ya.
Suwoke gerobak, Mas. Monggo, Pak Lurah. Yo. Sing ngundang Pak Lurah Gondes mau sapa? Ya aku wong kancaku, aku ora ngerti kok. Nek saiki ya Pak Lurah. Pateni riki, Pak. Wong jaman biyen kok. Nggih, Pak. Iki ana sejarah daya rada nyangklak ya iki. Ah nggih. Pun mosok karo lurah kok ngenekke Gondes. Ya, pejahi mawon, Pak. Ngeten nek niki kula sakniki. Iki sing mulih wong akeh lho. Nggih. Riyen ora dereng ngertos nek panjenengan dados lurah. Kalingan jaman semono. Rumangsamu ki sopir truk menapa piye? Wah. Saya jero iki nek lewati. Apa? Saya jero iki. Kok saya iso dadi lurah ngene prihatine gedhe. Nah, rekoso direwang. Nggih Mas mantan guru. Monggo, nggih monggo. Nuwun sewu. Iki dadi apa? Kerise kaya Arya Penangsang. Nganggo mlathi barang. Mau ora nganggo keris dilokke kon nganggo, basa nganggo dilokke meneh mal. Saya ganteng, Pak. Nggih. Alhamdulillah kerayu ben dimbui. Jangan mempunyai pikiran yang begitu ya. Nek saya nyedak ini kok ora takon regane pira. Nek enteng ya tak angkat. Kowe padha karo ngonekke Pak Lurah ki makelar ngono. Sembrono iki. Ya mampu keris tombangane truk. Nek ketemu Pak Lurah ki ya le matur ngene Pak Lurah badhe nyuwun prisa amargi panjenengan minangka lurah ing Broson mriki. Iki wong Dremis. Nyuwun prisa kok. Kok nyuwun? Apa ya maringi? Wong aku nyuwun prisa njuk niki rega pasir sak truk niku pinten? Nek niki nyangkrak masalahe wis dadi. Boten. Malah niku sae. Sae. Nggih. Oh ya pancen elek ten. Bisa kok rembugan wedi nang kene iki ngopo? Lah ya penghasilane piyayi kene iki ana sik golek wedi barang. Ora. Pak Lurah. Nek sono wong aku isih. Anek ora nggone nguruk ngarse. Ta sa? Kowe kancane kok ya. Aku kancane ya apal. Aku tetep kapok ngundang kono. Nek carane kene iki. Sesuk kula tak ngundang liyane, Pak. Ah, golek kanca liyane mawon sing ra ngeker-eker wadi. Ah, wis. Sesuk kula ndangke mang milih gareng, waluh napa sronto. Ya ora apa-apa, mboten apa-apa. Diaturi jumeneng ngoten jekersane gayeng ngoten lho. Mangke Pak Lurahnu kepengin kepanggih kalian Mbak Elisa. Nggih, kula niku impen-impenen. Kula impen-impenen warga niku nenggo kalian Mbak Lisa. Kula niku nggih mboten ngertos Mbak Lisa niku. Ayo widodari. Agene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari. Harus milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Wah, sak penake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa ulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih nggih. Badhe nyuwun priksa menapa ulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih Bu Kulon. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu kayangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu kayangan, medhun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhun ming mak plurut. Trembelane to kae. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Wah ya kepengen kaya. Wong niate jujuke ning kayangan kaya apa ora. Basane wis ra mutu.
Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhen. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhen meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penek krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing nika. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-ngencang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal sowan ana ing Kayewangan dikeparengake punapi mboya gumantung ana ing repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kok ora dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, cing ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu akeh para dewa-dewa do andher pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula takoni, "Pukulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten pukulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar kok tak mancing do katut kabeh. Resah ati kula pukulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapake awake dhewe kowe kelingan to? Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung, nang kono meng ana kewan-kewan
Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng. Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa apa kulon. Ning mboten priksa lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora Bu Kulon? Kakang Rodo kados pundi? Lah mboten ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Agetipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksude pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung-bingleng kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadian saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten niku sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, jane bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadian saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong lumraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki caret iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni, aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan mung dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mamon Pikulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Kula cumanggaken, Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe.
Oh, Raden, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Ngawetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tantrimane Bagong sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar njebluk dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramane keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahi ngami kena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra? Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan, ngerti yo. Iki Kayiwanganing Sudarma Ulun. Ulun ki atmajane Iwang Pikulun Bathara Guru. Yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja, tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa, lagi sedih-sedih ae dewa do teng celurut rebutan. Nah sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nah sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat, dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Areng apa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya adeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemarasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Pancen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra?
Gandeng kula tresno kali Mas Bagong sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku nunggangane wis berdua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wis resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditokke njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Hondra? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir 2 kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti ra rampung.